alam semua tercipta niki nggih. Nggih niku wonten ten surga mriko. Ten surga mriko, ten alam ilahiyah alami Allah. Nabi Adam dereng enten ngoten nah. Sing ana kan malaikat karo iblis ngono ta iku. Sehingga mereka ada ilmu yang dikatakan bahwa mereka saudara tertua manusia. Kan ngoten nggih, ya niku. Sesungguhnya sebelum ada semua, ten mriku pun enten ayat niku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Niku Boten enten bulan. Tapi dua kalimat syahadat niku wau. Maka terciptalah semuanya ini karena Nur Muhammad. Lah Nabi Adam waktu nggih diperanakan dateng Allah kan nggih. Cek enten makhluke donya niki. Nabi Adam niku mudhun, beto kesalahan, beto dosa. Nah niku Nabi Adam mudhun. Gak sepuro, gak di sepuro nang Allah. Akhirnya secara tidak langsung maupun langsung Nabi Adam niki nes di sepuro ten Allah melalui syahadat niku. Yo nang Allah ditakoni. Lho, kon kok gak sepuro melalui Muhammad? Nggih, kula nika sik enten surga kula semerap, enten la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah kula jenengan nyapura. Kula yakin bahwa Muhammad niki kekasihipun panjenengan, kula nggih melalui niki. Ya akhirnya disepura. Hakikate, tapi yo siki wis kendhae Allah. Didukno dadi anak berpinak ya sampai saiki. Sesungguhnya sudah ada di atas sana beling Nabi Adam. Perlu aku jauh sepuro dewe melalui Allah dan diterima sampai aku didikno nang donya iki. Tapi aku weruh di kono iku ono asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tak melalui Muhammad ae aku. Wis udah donya wisan. Ya iku perane Allah. Wis gak masak ya siku mang ya awak-awakan iki lah. Dadi ajarane. Ya ditakoni kok nang Allah. Lho kon kok iso ngomong ngono? Adam ngono. Jauh sepuro melalui Muhammad nggih. Wong kula ten surga menika enten asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pun jelas niki asma niki berdampingan dengan kalian asmoi panjenengan nggih kula nedhi sepuro melalui melalui Muhammad iki pun jelas kekasihipun panjenengan. Ya wis tak sepuro tapi kok kadung mudhun. Ya wis dijalani iki moko anake wis kabeh pas pahit ya. Kula madosi ilmu hake Allah sak benerane lapo melalui Muhammad langsung ae nang Allah. Nggih, tertolak. Akhirnya kula wiritan niki golek hake sak Allah sak benere kula diperingati dateng Allah. Mboten enten duku sadada saat kula ngeteraken mebelan ten lebetih mobil nggih, ten lebetih motor. Kanca kula niki kurafat pinggire. Oh, Ono kawene apalan kufat niku. Niku enten lafale Rasulullah di dhuwur langit wageng. Gedhe lafale Rasulullah. Lafale pun Allah ten wingkinge kados alit sak meten. Saking adoh. Lah niku setelah mboten lami lafal Allah yang di atas langit yang di belakangnya lafal Rasulullah niki maju berdampingan Allah Muhammad. Lah napa ilmune nggih kula mboten saged ngarteni. Lha kanca kula niki lho mboten semerap. Kula ningali tok. Akhire kula aksal ilmune. Lek gak melalui Kanjeng Nabi tak tolak. Nah niku moko kula ajaraken sak temenane dadekno tongkat keimanan Kanjeng Nabi niku. Nek budal dhewe engko oleh mek gaib tok. Ternyata tunggangane nggih laknatullah. Sanes Allah moko menika ninggalaken salat niku enten dampake. Lek mboten ninggalaken salat mboten enten napa-napa. Wis eco-eco mawon ngene iki akhire kula sampai akan datang panjenengan niki
pun merubah sejarah, kehendaki pun Allah yang melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula sing ngalami sedanten niki lek kula akui, pasti kula ngaku dadi rasul, kula ngaku dadi nabi. Akhirnya nggih dadi kesesatan diri, tapi tetap berpegangan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.